Dosaken asrinipun sesawangan pinanganten kakung sumawono para rawuh para pinsemu ingkang dahat kinurmatan Thank you.
Pura rabuh. Pura pingsepu ingkang dahat indur mata. Kang diladrang sang dimulyo. Kula minangka pranata Adwicara ngaturaken agung ing panuwun sanget dhumateng panjenengan sedaya para kadang mitra tangga tepalih ugi para mudra lan mudi. Tapi bahkan akan dari kota Bangil ini.